Rasamu mulai. Rapat di sini. Rapat di sini. Boleh. Ya mulai. Jalan. Saiki calon-calon bayar enggak? Calon-calon bayar. Anggaran sonti. APBD toh? Apa yang balai? Rapat balai kan. Rapat balai. Rapat balai ya, Pak. Rapat terbuka. Balai ini lah ya, ndak. Rapat terbuka. Balai rasa mulai. Ora Balik. nyapa to? Bengi matamu. Balik nyapa iki geger. Ki dhuwit miliaran iki. Miliaran balik. Lah ya miliaran balik kok kowe. Kowe balik kok. Geger ae. Aku Dibel kena ta. Rapat ini nyapa to kowe? Juremi kan wis kok kene. Juremi roh mae Pak Lurah. Nang kene sampean. Nang kene sowan masang gambar Pak Wirang. urutan nomor. Apa dipasang dhewe apa piye gambar iki? Apa karep rono-rono neh. Rapat terbuka e. Panitia moro. Ajak engkol-engkolan. Dek miliaran ya terima nggih main-main iki ha. Ngono lho. Gambare kok mago geger jane masalah opo to ki? Jadi jajal dijawab lho, Pak. Jawabe piye guyu. Geger nyapa? Rapat guyu-guyu tok. gambar iki salah opo? Dadi panitia dijawab sing apik piye kok disalah kiwa ngono lho. Gambar iki lho wis eneke ngene disalah opo kok mak oper salah opo? Udah dijawab rasa guyu-guyu. Terus apa ganti Ngomong Made. Masa jawab bener aja to Pak panitia iki. Piye Ora nek perbu pendi. Sampean sekolah nang Arab apa nang Indonesia? Panitia badhe Hah? dijawab. Piye kok ngono kuwi ngono. Tangane ngapura. Ya mangkane aja ngono, Mas. Iki jagoku ya miliaran tak Mas. Gak main-main MM-an, Mas. Lah saiki jago gambari sing milih ya dhek-dhek dhisik kuwi. Sing milih Januari dhisik nomor 3 kuwi. Lah Mas Par kuwi ngengean. Benahno, permasalahannya apa? Tak rungokne. Nggih. Masalah piye ndang sampean benahne? Nanti aja Bapak, nanti kalau dijelaskan mangke kalau jelaskan nggih. Lah ya ndang piye? Jelasne kesalah kiwa nyangko, salah tengene nyangko ngono iso benahne. Permasalahannya apa? Ora usah gawe umek ngene iki. Ampreh-ampreh Dipadani karo kaya. aman kan dadi apik. Aman rukun dadi apik ora Kabeh nanti musyawarah iki. Musyawarah rasa nang omah. Jabene timbul iki perwakilanane cepat. Oh nyelok Pak. Ayo cepat.